Gajimu seminggu biasanya 1.400.000, iki 1 juta tok, sing 400 mau nggo apa? Ya nane mung kuwi tok Bu. Mosok Kek mau nggo karaoke. Apa aku nek karaoke iki? Lah aku nyanyi ku lho fales, kok karaoke. Lah mau nggo apa? Pakaian Parmi ya tae. Kok malah tekan Parmi. Suwer ku aku nangkei Parmi. Alah, aku tetep gak percaya. Dan aku ora percaya tekok dhewe Pak Mandur kono. Ya wes ayo ternarono. Ayo. Kalau Bu, Pak Mandor Bu. Ayo, Pak, ayo. Bos. Kenapa, Bro? Bu? Aneh, Bos. Aku apa teko? Teko napa yuk? Bujuku bayarannya seminggu 1.400.000, Bos. Tapi mau kei 1 juta tok sing 400 ning ndi? Duh, aku jarang ngerti yuk. So kantor sak mono kok. Masa Bos? Kek mau korupsi. Aku korupsi di 400 tak nggopo to yu. Nek menawa kok, Bos. 400 per anak buah kan lumayan. Suwer lho yuk. Ya wis, Bos, nek ngono. Iya, Pak. Nek tinggu tumbal ngono matuk ora? Tumbal? Yo, Pak. Tumbal apa yuk? Ngene lho, Bos. Aku kan buka toko anyar. Lah, toko anyar kuwi tak golekno penglaris. Penglarise kuwi kudu nganggo tumbal. Lah, syarat tumbale kuwi kudune uang sing wis nganggo duitku. Mosok ayo. Iya, Bos. Tapi tenang wae. Nek sampean gak korupsi, kan juga termasuk, Bos. Tapi nek sampean korupsi, juga apa-apa. Yes, kakak yuk 400 yuk. Gak usah, Bos. Aku luwung kelangan duit 400, tapi engko untuk ijol sing luwih akeh. Yes yuk, tapi 600 yuk. Iya, Pak. Pampane ta, Bu? Ikhlas iki, Bos. Ikhlas. Ayo, Pak. Selamat.